Dik Bir kita karo genduk Niken Salindri. Lestari lagunya, yuk diaturake. Monggo Cok, jajos.
Seneng aku ngerti cah loro do rukun ngono. Nggih, nggih. Ya. Adik Yaya, kakak Yaya, nggih, rukun. Terus duwe ciri khas dhewe-dhewe. Leres. Lek Mbak Niken genah tegas, jelas banter. Nah, Yen Mbak Birgita ya pancen alus kaya atine ngono kuwi. Halus menyakitkan. iya. Biasane ngono, Pak. Ora. Wong lek halus sing ngono. Lho, wong lek biasane halus sing ngono kuwi. Kan iki senengan iki menggiring netizen kok. Lah Kan iya. aku dihujat nes lho. Iya. Ora, lah jarimu bodoh amat, Mas. Lah ya wis aja menggiring tapi. Tak omongi, amat saiki wis pinter ra bodho. Ngawur. Dan Ngene bodho amat. Wis lenggah saiki. yo yo. Lah lenggah, Pak. Ya Bapak tak bacone cerita sik dawa. Iya. Terima kasih, Pak. Terima kasih. Sampai ketemu Dolan. lagi, Pak. Nggih tanggal 17 kan aja lali. Ya. Tunggu